Tolong sih. Iya. Bos, di lo bos. Berarti Berarti bos jarak 15 dino lho. Loh, ya. 15 dino lho. Setengah lan. Abang ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sekalian yang para hadirin dan hadirat yang ada di. Wis mangani tahu terus lho. Oke bos, jadi iki bibit gedang teko terus. Main tim kokok Wah, kita syuting weh. kontole nengen. Apa aja? Kontol. Diki aneng ceritane katres biro. Lewi apa yang jelang kesana blok. Kabur ngono. Wis bar terus. Layak merengut ae wis bar. Bikin bliper lho. Omonganmu lele. Kowe kon ngetro kon anu bensin ya mo. Diki nek Marianto oleh pira wae? Kabeh kan desa 80. 81. Yes 80. 80. Itu 80 ya? Ya. Tingkat berarti 30. Iki yo ora desa 54. Desa 54 nggih. 54 28. 28 wi. 28. Pokoke 80. Ya wis 80, menak-menakan 80. Nggih apa wi? Nganu sing cilike to. Iya. Kaya ngono, Bos. Los. Ya ngono lho wong ki. Oke, Bos. Wong sing los. Wah. Coy stres di syuting malah madhep ngalor. Iya, Cok, emang lho. Syuting ping piye to? Lho, Aku sebelum di syuting. Belum, Bos. sebelum di syuting. Oh, enak. Masa enak? Hmm. Ini enak ya pelem nih ya. Gak nang apa bosan. Apa? Lebih enak to Lombok. Lho kok apa jauh Lombok. Julup-julupna sasen oh, udah. Wedang ada wis entek piye to wedang ya wis entek piye to wedang. Ning gone bose piye bose. Oh, tut. Udah amat telat iki. Jadi iki bibitnya teko neh bos. Teko 100 berarti totalnya 100 berapa Tres? 100 bro. 80 karo 30. 30 ho. Cilik sing cilik gak diitung. Oke. Oh nggih nggih. Dan Cilik iki lho, cilik ra mbok hitung yo wis to. cilik ora diitung. 34. Ini 34 to. 80 karo 34 104. Sing cuwilik wi cuwilik to, itu diitung. 34. Lah yo nek 35 nek cilik gak diitung gak 34. Iya 34. 114. Wong 8 karo 3. Oh iya 114. Oh, 114 bos. ya kayak ambone iki, Bos. Ora ki Ambon iso diklumpur nang iki piye to nek milih iki? Mosok matane kerja rupane jamban iki kaya sing ngene iki kaya Ambon no, ndarane ngeri ya. Ayo plesek. Engko gak roh engko, delok suke lo gak dong. Oh, bocah busuk ki Ambon. Iki pilih. Iki Ambon. Ambon Loh, kabeh. lah di dhewekno, di dhewekno sing raja lemut diwar raja lemut, gedang Ambon diwar gedang Ambon. Oke, Bos. Ngono lho. Dakne rono til. Dakne rono. Ki asli Ambon ki. Patang sampai sitok ki, Ambon. Iki dudu. Ambone tak inggirno rono dicine kon dhewekno. Iya ndak nesu cel. Itu murah dhewekno. Cok. Kuwi lho modele kuwi lho. Engko boleh bayaran apa boleh ora? Yuk, cash lah. Cash. Cash gak ada. Gak ada cash. Orang go sore. Cok icel wiwi. Oh, salah Ya ngono lho dipilahi. Wes. Iki motel iki lho. Kok was-wes to? Iki lho, kuwi anu kabeh. Ndi iki Ambon iki. Iki Ambon kabeh iki. Wis. Lumut iki ya Ambon. Geblok iki. Ambon ya. Nek iki lumut. Ya lumut. mosok ndarane ngeri. Lah ngene iki lho Ce sing karepe wineh gedang iki. Sing ngene iki gede-gede. Lah wis tak dikek, lha iki sak meter pira matamu jajal ndang dadi gaya.
Lah jirene Kira sak meter. dengkul, Bos. Iki lho 2 meter. Sak dengkul patakmu wi. Sak meter, paling ndek 80. Sak dengkul ya tak pena sakilan kuwi ya malah gelis. Paling ndek 80. Iki sak meteran. Lah nek ngene iki super bos, iki ndang pon dicepno wis sesuk woh. Iki malah woh iki ndangan. Iki geden iki sakmene iki geden. Geden neh. Oh tak pikir kaya maipi. Tajak gotoro saulan panen. Langsung woh. Diuntepne saiki sesuk Sesuk ngontong. Tenane Tris. Rego gedang wis arep ngontong. 5 dino langsung ngontong. wis tete kan gotong. Bos. Tak conconge. Kowe nyapa sing nyoncong aku? Ngono lho. Bikin kita sendal pesta. Paling digowo gorong-gorong. Rokok era mergawe pokok. Omonganmu le. Kon mulai gedang wis sing iki gedang apa? Gak enek sing nengeri piye to? Lah Tahu jane nengeri. Gak enek sing nengeri. Bocah Mana kan juga kan kuwi to. Aku kowe ge anu nek cacawe ge nengeri. Gedang Ambon diwor gedang Ambon. Pokok angger nek rupane abang kuwi berarti gedang raja lumut. Sikil jono resik sikil kowe ngene iki lho. Tok kabeh diboke mbok gawe alusan dingi. Lah ngono lho. Kira sing resik jere merga. Cacawe kan yo Nemen tapi. Misal ki sing PPA-mu ki bibite mati piye oleh anu ora? Garansi ora? Garansi piye? Garansi. Kok aku garansi? yo kok nganggo garansi kaya apa ya? Kayak motor kreditan ae ndak. Tapi positif nek kabeh iki anu cukul ya. Positif bisa masuk ta. Wis urip. Oh iya. Pokoke positif ngono ya. Berarti kene garansi seminggu no kene seminggu. Ya nek seminggu ya kena ya gak bongko bang dunggale cuk enek kabeh mati. 5 dino. 15 dina aku njaluk. Ah, Curep. Curip. jejek. Iki berarti gak garansi berarti. Negara sini apa terusan? Yo garansine apa Kon mati yo. neh apa kon piye? Sing mati dijoli ngono lho gamane. Iya. Ya. Deal. Iya. Oke. Tolong sik. Iya. Il. Bos deal lho bos. Berarti garansi. Bos, jarak 15 dino lho. Loh, ya. Ya. Yo. 15 Dimas dino dino lho. apa? Setengah lan. Kobong ngono iki gajak. Nek kobong oke aku mau. Kayak kesalahan baginda ya. Jarak Komandan. dikong kok. Lah iki kan kesamongi. Kawane anu aku Nah. kobong. Ganco kok. Kok malah tahan karo ngene. Ngene. Iki gedangnya padi-pateni. Wis gak nguasai dipateni. Lah geni wis biyo pol gedene. Kayak kesalahan Tapi kau urip. kayak puradan. Kayak poradan. Piye? Nek pengen ndang urip Lho bos. Cekek anu. Maksudnya gak dicekek cacing. Cacing lemah. Kemarin anu kan cocok. Tapi nek yani kan gunge ning cacing. Gong pinggo hujan-hujanan lah kayak mulai enak. Itu wirip. Saiki kayak puradan ngene. Tapi misalnya pomo wis urip, Urip ae tetep badong. tetep dipangan. Tetep dipangan. Duh, dadi tirep kok kameramu. Masa direp? Bener nek kowe Nyala tirep Bos. kayak Keren, buru Sarah. Ki anu boga otomatis ah. seperti puradan Ya, ora. dingin-dingin. Lah ngapo Sik, Bos. Apa diwur-wurno ngene. Puradan lho, ora lemu tenan. Poradan disampur ora? Yo. Campur apa butuhe Obat madat tembako. ben gak anu tok Tembako, kuwi. tembako. Tak 20.000. Tapi anu ora? Maksudnya saya jajal burung. Lah nek aku njajal. Nah, puradan kan Bahan baku karo poradan. puradan kan ukurane jenazah gedang man. Berarti mau berat Cepet kanggo oyot ta wi? Kanggo kuwi ben gak dicekek cacing lho Joan. Apa Pengen romo pengen anu nang nggonku. pan cacing. Heeh. Obatnya ngene apa nek? Lho, Tres. Berarti aku mau ngomongi neng bose Tres. Ya toh. Kon kayak poradan. Lah poradan iki obat anu obat apa orang-orang kok. Wis to terakhir ben gak cekek cacing e. Cacing orang-orang Kuwi kan diureki cacing lho Mas, mulai padha mati bosok. Oh, berarti gedang nek sing wis gede mati kan Nek cacing. diureki cacing, dan nek mbok puradan ora. Ini kayak poradan. bingung Lah nek wis ditandur iki, Yo poradan iki. pur-purno ning poke kuwi kan tresep Andinge. njero. Bandinge. ini syukur buat campuri abu-abang kan malah ngene tuh. Malah ndang lemu. Abu-abang. Pomone abu wi liyane abu-abang wi sing khusus gedang enak ora? Enak. Yo, putih wi kena sing plus. Putih ini adem ya. Plus sing plus lho. Plus. Oh, serupane putih. Iya, Kena. pengkal plus. Set abu-abu kayak gitu kena. Tapi nek iki kena urip nek- Mas Jono ditandure ketara api. Yo kuwi. Yang urip ya.
No. Positif. Lagi lho, Cek. Wes tau urip. Ki nek Omane gak urip ya. lage ngene iki Ya ya. sitok loro. Iki lage udah lage kae wis ono. Kae wis ketara urip kabeh lho. Iya, Sing urip. Ya iki lho. Oh, gak bisa gampangan kan gampangane bosu. Ya ya ayo dara 15 kok ana yang mati ya. Anu ya garansi ya. Garansi. Oh, lho. Menak ya musuh wong kronan iki. Itu dara 15 iki. Garansi Jarak ra sasi. rene ya kayak wedang rokok. Panggawe. Ya Bangga iya. yo dune enek. Ya ngono kaya, Hmm. Bos. Lho. Nek kati kayak wetar rokok ya wadi ya Satu ya? bangetan. Iku sak util, Bu. Sak pira penting nggih wedang enek. Sementing nggih nyurung to maksudmu. Iya, nggih nyurung, sementing nggih nyurung wedang. Ono bos ki digaransi nek 15 dino enek sing mati. Garansi panas rada gede ya. Iya ya lak peno 2 meteran engko malahan. Ono bos. Gedang gereng gedung nyempar nyandu ngene. Ngomong-ngomong lho, dire gedang kan gere nyadu oleh 15. Gedang oleh 15. Lah aku wis lempe-lempe. Jadi mangga kon gure 8 liter. Iku lho, Uga, kuwi kan terus ora dingi pi nang ndi? Aku gak lesu. Aku budal jam 2 kae. Jam 2 aku mulai ke lho. Aku Iki jeneng aku omah. omah. Dibaen lho. Katek aku. sing dingi jek gitu ae. Terus Ya gak polar warunge. Ya aku apa jagong lho. Jagoan jagong Neng paling. Bringu dan malah udan wis rasdo misan. Lah nyapa nek Arek aku apa ngeterno rene. kan tak enteni to. Kulo kan wis nggih cemplungan aku sampai sore karo Tris. Lah wis oleh gereng nggowo tok lah kene urung ngarit tapi jagong bos teko magres. Terus ya. Oh. Ngono bos kengke. Tak anu Lek Marianto karo Lek Maidi mek bibit gedang sing tukang ngemek Lek Maidi bos. Tukang mek bibit gedang karo Marianto ki Lek Suwoto. Paompong ki wong dulu kabeh ki wong loro ki. Karo Pak Ompong, Bos. Paompong. Nah untuk pengiriman bibit enak ning channel Tres. Terus ki. Gae Lho. Lagi apa sing mbok anu ge? vlog ya. Oh iya, Vlog apa nge? vlog ngamuk ya? Ya iya. Ya vlog ngamuk. Jadi vlog ngamuk ngene terus delok bos. Jadi support channel Tres TBB bos. Tim Brak-Brok channel. Asline kono Tres wi ngevloge khususnya gropyak ya ngene. Iya. Gropyak. Tapi misal mau gak gropyak napa nyapa di vlog Piye ya cara menawa sangka channel tim Brak-Brok lho. tim Brak-Brok. Lho, kan ibaratnya awake dhewe ngumpul kan sak tim to, Tres. Ya. Lah sak tim kan engko ngobrol-ngobrol sing seru apa pisu-pisuan kan kenek to di vlog. Ben kok precel lho terus. Gampangane kan ngono. Iya. Terus awor kan nek awake dhewe nek ngumpul kan seru to. Terus guyon-guyon. Nanti lah suwi. Pokoknya butuh hiburan soalnya ning kono kadang enek wong terus dhewe kerja dhewe ning luar negeri, ora nek batere ngomong, akhirnya ndelok pengen ndelok keseruane Iya. wong ning desa. Kan ngono kuwi. Ngono bos. Wis pira terus? 11. Rolas. 12 ki lho. Oke, jadi ngono. Hingga Marianto karo Lemaidi wis ngetri gedang, bibit. Iki wis tel, wis di stop. Tel ya. Kok iso Lagi piye to? sel? Montel ngono. Krungu tel ya ya. To. Kok Sel. Ngono. Wis diteri. Awake dhewe gerek nandur. Ora iki wis semayanan karo sapa? Win. Semayanamu COD COD Armada gitu. Armada. Kuwi men wae. Ini bos. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-videoku berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.